suci-sucine ngatur lagu. Iya, ayo gawekno ireng putih. Iya, yo. Sampun tetes kersane jawata. Bae. Kecek-keceke, Mas. Yuk. Padha ae. Satu kali lagi. Rasakno dhewe. Ya apa ora? Ya apa ora? Ya apa ora? Rasakno dhewe. Asik.
dina iki awak dhewe ketemu para sedulur ingkang ana Mandura Jombang kene. Aku barek awakmu tinimbalan silaturahmi aneng dalem ingkang kagungan hajat Bapak Tamaji. Biong mulayo ngaturi kekendingan Monasuka lan meraati ndok Yayung ngaturno salam marang para kadang para warga ingkang sami rawuh ana ing daleme Bapak Tamaji sak keluarga iki ya nduk. Ana adicara apa iki Yung dina iki kok rame ketok bawero ana ing papan kene iki ngene nak Bapak Tamaji yaiku ingkang sampun nikahaken Kang Putra menika waduh undangane iki mau nang ndi kok kecer iki mau Cak Ju mau undangane gak digawa rene putrane ya wis pinanganten lah lanang karo wedok Mas heeh ingkang nikahaken ingkang putra karo ngenteni undangan iki mau muga-muga kang wis den rame-ramekno dadiya manten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringana momongan Allahumma amin. Lan uga keluarga besar Bapak Tamaji sak keluarga muga-muga sak bubaring anakno adicara wayangan iki tansah tinebena saka sakabeng balak sengkala nduk kari seger warase lan pinaringan rejeki melimpah ruah sak ambrah-ambrah tur nggih barokah Yuyung alhamdulillah Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Iya ayo sawetara awak dhewe ambekan dhisik raketang sak kemprangan ayo ngaturi lagon lan gendinge sak perlu yaiku mangayu bagya hajatipun Bapak Tamaji sak keluarga. Sore mau wis tinengeran nganggo adicara mbatek kupat luar. Iya Yung mau mbatek kupat luar disekseni para kadang lan para dulur-dulur kabeh lan uga tak paringi cindramata wayang Semar nduk gaya ndi gaya waruan. Gaya waruan Sidoarjo asli nduk. Dadi Sidoarjo iki gak mung gaya porongan. Lah terus ana gaya waruan sok kala mangsane wong iki banyak yang melupakan. Ngoten nggih Mas Agus nggih domonge kok. Waruan iki sing tukang gawe wayang iku. Iya, banjur iki mau wis lung tinampi tak pasrano ana ing Bapak Tamaji muga-muga kinarya cindramata dadi pengiling-iling nek awak dhewe sak rombongan wis manjing seduluran nduk karo para kadang ingkang ana ing Gesing Mandura kene. Ngono ya iya jernyatane makaping-kaping awak dhewe nggelar pakeliran mbuh iku kajatipun Bapak Palaraji nalika semanten ugi wonten ing Balit desa balik dusun wonten ing mriko pun makaping-kaping nembah nuwun. Iya ya nduk tak berlama-lama iki ada surat diwaca Yung nduk diwaca menika saking Mbah To Gesing Sinto apa iki Sinto Gendeng saking Kuacang bener ta niki. Setunggal Podang Kuning, nomor 2 Gerajakan Banyuwangi, nomor 3 Tambal Ban. Iya ya dipinangkane pamundutanipun Mbah To Gesing. Sapa nduk kira-kira sing nembang? Ya tak gawekno anu lah Podang Kuninge ana bawane. Sapa sing bawa Podang Kuning kira-kira? Genduk Ajeng apa Mbak Puput? Apa Mas Rahmat? Mbak Puput sik lah ya. Saiki tak dekno ijen-ijen saiki nek biasa wong loro-loro. Ayo engko momo jiji langsung didatno sore-sore
padang bulan ayo kanca padha dolanan kae bebarengan monggo Mbak Pupu ayo kanca padha ceketan kae bulanane yen disawang kok awe-awe kaya elingake ayo kanca aja padha turu sore iya edisi klasik memang asik oh klasik memang asik nek campur sari ini wis disuwun mambengi Mbak Puput dadine saiki awak dhewe main tari ulare wau dalu nggih iya tari ulare ngene ambek jaranane mang bengi nggih dadi saiki khusus gamelan ditelesaken wau dalu niki iya sakniki mboten uman punan saiki gak uman sepi Mas oh tidak apa-apa engko lak suwe-suwe engko lak ono heeh ya karo dingenekno lho dikeki parikan ngono lho jan-jane iku pripun carane nate parikan ya bawa sik engko ono parikan engko tak dudoi oh ngoten heeh bawane pedangkone nggih Mbak Puput nggih iya arang-arang limbukan heeh sajeke jumbleng wayangan nduk kene gak tau nggae limbukan aku kok heeh Bengawan Solo tutuk kaya nadyan wujud temong peksi permintaannya podang kuning heeh wujude mung peksi senajan wujude mung manuk ning gawe tali ning ati. Wah ya. Ngeri. Dadi manuk iki iso dadi taline ati rasane. Ya wuruk manuke ning ngapret ae ya. Alus manis tur mrak alus manis tur meraati mula nek cara wong iki candra nek manuk katuranggan lah katuranggane manuk iki ana sing pola iku nah ana sing alus niku napa ne iya kaya iya manuk derkuku halus heeh manuk ning omahku halus tambahan halus kur lah ngono iku katuranggane heeh ini meraati ya gawe meraati si podang kuning ana parikane Mbak nggih pripun tuku kanji iya to nggih tuku kanji heeh ten pundi nang nggone pasar sapi. Nah, ngene iso. Nggih. Pak Tamaji. Bapak Tamaji. Mugi-mugi kathah rezeki. Kathah rezeki. Allahumma amin. Lah ngono iku carane lanjut. Sik mari iki blender engko ajeng karo iki bunga. Ibu bunga ing
dadi tombo Mbak Ajeng parian maneh. Candak miki cek satset lep. Ojo dipangan lho. Ya, wayang Panji. Wayang Panji. Nyemplung sumur. Nyemplung sumur. Pak Tamaji. Pak Tamaji. Panjang umur. Nggih, mugi panjang umur. Allahumma. Amin. Lah ngono. Bung, candak Bung. Sik kok sik parian. Dorong. Bungar tak kon parian Sinten? Hah? Sinten? Bunga, saiki bunga. Iya. Heeh. Nggih napa niki pariane? Wis mikir apa durung pariane? Dereng tasik loading niki. Aku ya durung iki. Mboten enten sinyal niki lho. Gak ono sinyal. Mboten makane loading. Urip kok tergantung sinyal. Sinyalku lo tegang terus ket mau. Tuku kanji. Tuku kanji. Tuku kanji. Tuku kanji. Heeh. Tuku kanji. Aku ya mikir lho iki. Heeh. Tuku kanji karo wong tuwek ngono ae. Tuku kanji karo wong tuwek. Pak Tamaji. Pak Tamaji. Kula nyuwun dhuwit. Kula nyuwun dhuwit. Mari kok wah gak masuk akal iki. Kudune Masuk sangit bolong. Ya, lanjut. Lak suwe-suwe lak wong lak nyanyo ngono. J Mbak Witon mboten ta? Kak. Mbak Witun gak kate. Oh Devi dereng Devi. As gak engko ae tak gawe sahur. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miperanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen ngerti liya kanyawa kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegocengan tak rindik saka katuman sarwi ngoceh dheweke ngale penclokan tak sawang mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku gomeng sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kakon dadi dhuweke. Engko jaipongane mlebune ngerajakan, heeh. Ora bakal hatiku kekiwang liyang yen si podang andudut ati kepranan ora mantu atiku tansaya tutruk tak sranani senepi kapulut tependo Nen no nalo lelo.
jenenge lagu iki nek ana ecek-ecek iki mesti enak. Aku iki fanatik kok nek gak diecek-eceki ndasku ngelu aku. Yo lanjut. Kerocokan banyu wengi raino wengi sing tau sepi lanang wadon anekani ngelingake susah ngati goreng pasir-pasiran sembur-semburan rinduan ambi main selotoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerocokan bisik-bisik semayanan anake janji urip bebarengan sir-siran ambi gendingan gending asli Banyuwangian sir-siran ambi gendingan gending asli Banyuwangian. Terima kasih Mbak Puput. Matur nembah nuwun, duduk manis kembali. Iya, iki mau pamundutan saka Mbah Tong Gesing. Ngerame-ngerame hajatipun Bapak Tamaji. Iya, iki genduk ajeng karo genduk bunga, cekak ngantuk tak dhisikno. Mung jerer ku ambil bulu sebatang ku potong sama panjang kurang nganggo timbang tenang ku jadikan layang-layang bermain berlari bermain layang-layang bermain setelah tanah lapang hati gembira dan riang jos goyang. iya. Malam Duk. Kamu tadi berdua kok iso bolos iki ya apa? Kok gak sekolah iki? Bukan bolos Pak Dara. Lah apa nek gak bolos? Izin. Izin apa? Izin karena ada job. Lah Iya. iya, izin karena ada job ya toh. Terus kira-kira nek awakmu nek wis di job kan entuk sangu. Sangumu mbok gawe apa kira-kira? Dibuat beli skincare. Ngene iki kelakuane nom-noman saiki iki. Tukonane skincare. Nggih lho. Ben apa dikae skincare? Biar cantik, glowing, mening. Kamu kayak gini aja loh dari tadi itu teman-teman pengrawit sudah banyak yang melirik kamu. Ih, jangan gitu dong. Maren kenal sinden TNTI sembarang kalir. Lah iya. Ayo nyanyian Duk ya berdua sama Mbak Ajeng. Ajeng, Gitu. kamu tadi kesini sama siapa, Ajeng? Piyambak. Mosok piyambak? Nggih.
Temen ta? Nggih. Oh ya. Nanti pulang bareng Mas Dalang aja. Nggih, Ayo, siap. heeh. Bojomu nek kowe-kowe, pacarmu nek kowe-kowe racunen ae, Jeng. Lah iya. Ya gawene anu ya. Apa ya sing enak? Tambal ban. Ya, tambal ban. Nggih, Nah, tambal ban. Kanca-kanca pengrawit tambal ban. Oke. Ready. Ya. Ya, ya Allah mat, ya wis sing sabar. Ket biyen sinden niku gak kene gak kono wis padha wae. Mangkane ngenes. Ya gak, tapi ya gak kabeh. Gak tapi nek ajeng tak condro pancene wong ya ngono iku kok mat. Wong iku meneng gak neko-neko. Heeh. Neriman ya nan. Oh iya. Tambal ban ya, Nduk? Heeh. Loh, ayo. Iki lho bocahe, ada Mbak Ajeng, ada Mbak Bunga. Mesti rezeki teko
luar biasa. Bibit unggul. Mbak Ajeng itu dari kota mana Mbak Ajeng? Gresik. Gresik, luar Nggih. biasa. Ini bibit unggul wilayah Gresik. Muga-muga besok tadi sinden sing kondang ya, Nduk. Amin. Mbak Ajeng, Mbak Bunga ini dari daerah Dari Mojokerto. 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 Kota apa itu Mojokerto itu? Kota apa ya? Kota Bikang. apa Bukan. itu Bikang? Onde-onde. Onde-onde isine kacang. Apa itu? Lambe ndomblek kecepet lawang. Iso ada mau tak kon parian ngancing saiki kok ayo iso banyol. Aduh ket mau iki lho jarik kok ono sing nglebon kok laron Bob. Aku kuwatir dilirik sih. Ya wis terima kasih ya Duduk manis kembali. Iya, Pak Dalang, sinden sama-sama. berbakat. Nanti sahur tak tanjakan lagi. Sapa sing durung iki? Sapa sing durung? Ayo ngaku wo. Ngaku wo. Oh Depi iki mojok ndelik ae. Rene cahayu karo sapa Mbak Desi. Sini. Heeh. Kendang dibacut lakone. Ya, heeh. Gaekno Sekar Sari, Cok. Ayo, Sekar Sari. Yuk. Inilah Ludruk Pandawa Laras. Mereka kagiranken lumantar radio ABC. Dipun sender saindenging Pulau Jawa. Wonten artis cantik kita yang dari Telatan Jombang Beriman, Mbak Devi Viantika bersama Mbak Desi dari Jombang. Duo Jombang. Yuk, kaya ngapa? Tuh mandange, yuk disindeni, yuk. Out. Persis bancine Ludruk. Lah ya. Apa wae aku ngene liyan-liyane enak-enak aku Sekar Sari dhewe. Loh, kan olahraga itu membuat kebugaran. Ya pada apa tubuh. olahragane? Yo kan goyang heboh ngono mau. Ya ini. apa contohno aku gak iso goyang heboh. Lah ya kaya sampean mau. Aku gak goyang heboh. Lah ya apa iku mau? Aku pelan ya apa sih contohnya? Jare nek lungguh terus sikilmu gringgingen jare. Gak aku milik aku mau iki nganu. Apa sih aku iki? Gak iso makan gaji buta. Nah lah apa sih? Oh, Aku kancan lho wis digaji mbek Pak Tatmaji. Hah? Digaji mbek Pak Tatmaji. Lah apa wis dikeki? Durung dikeki. Wis mau ngene. Ya apa? Iki Nduk Devi. Sampean dhisik ya, Nduk. Bener ta Pak Tamaji niki pun disukani to? Nggih nggih. Nggih pun, sedaya nyekseni nggih. Sampun diparingi berarti sesuk-isuk. Anu aku tapi dikongkon nginep sik. Heh? Dikongkon nginep sik. Diketen tikus ta kon dikon nginep iku. Oh, arek kok. Wis berarti wis disekseni wong akeh, sangune Depi Oh, sesuk iya. gak dikekne. Iku jarene Pak Tamaji iki sanguku dititipno dalange. Heh? Dititipno dalange. Jare mau wis dikeki. Dikeki terus mareng ngono iki lek ngono gak sida tak kekno nang dalange ae. Iya nek lewat awakmu dadak anu kok marai. Mama Cici sak pira? Mbak Desi, berjoget dulu wong loro. Nggih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan.
Tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti Mas Bandung lananging jagat belo mati samar moyo aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pun garwa Bandung aku berbebono Janji sewu sewangi kudu tati iya Jonggrang panyuwun tak Yo, Pandawalan. Oh, enak gak, Mas? Rara Jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Saka Bandung kowe aja gumlung-gumlung Perang iki kanggo kuturut Lampung Pelopati Kang Mas Prabu Kupala Kang wis sedo lapuke mangsa negara Iya. tobat kowe wanita keparat Ganti ganjel. nek Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Joko Bandung aku terbebebono Candi Sewu suwengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Tino Jonggrang Nggih, Kang Mas Bandung Bandawasa. Jonggrang Nggih, Kang Mas Bandung. mungguh pancen ndek tak sawang praupanmu sulistya ing warasa lumahing bumi kureping langit ora ana wong wadon kang ayu praupane kejaba siramu krucilan wah ora ana wong wedok sing dadi gekantelaning atining Kang Mas Bandung Bandawasa mung kejaba siramu manuta njaluk apa tak turuti Aku njaluk candi, Mas. candi njaluk cacah pira Jonggrang Njaluk 1000, Mas. pira 1000. tak sembadani dina iki tak wangun candi 1000 dina iki uga tak krikna sang yani wadyabala jim setan prewanganing Kakang Bandung Bandawasa waton jeneng sira gelem tak wengku garwa jagat nyekseni tung tak tong Jonggrang Nggih, Kang Mas. gandeng aku durung iso minangkani pamundhutmu candi iki mek iso dadi 999 Emoh aku. heh Emoh. emoh Emoh. Jonggrang Emoh aku. nek Emoh. awakmu emoh Emoh. tak dadekno bojoku Emoh. Kan aku njaluke 1000 lah kok kurang siji. kurang siji Jonggrang Emoh aku emoh. nek pancen siramu ora gelem beguguk makuta waton gajah bener yen ngono jangkeping 1000 siramu sing tak dadekno candi dina iki tungtak kong Seta, mosok candi diapurane ndodok ngono iku. Lho apa
Heh? Awas bae kecerit kon kok. Lho gak wong aku cedheke ambek ayang beb kok lapo. Iki candi situ iki. Iya. Lah rupane kok kaya Masa ngene iki Roro Jonggrang. Lapo? Mbak Desi, nek cara Roro Jonggrang ben kan njaluke candi to. Nek cara Roro Jonggrang saiki iki Iki kan Mbak Desi, Roro Jonggrang ben kan njaluke candi to, heeh. Nek cara Jonggrang saiki ngono njaluke apa kira-kira? Pajero. Aku mau sing menye-menye njalukane Pajero utawa Lho Pajero. Apa maneh terusan? Koncone iki lho Rek. Terus apa? jangan ke Pajero. Sikile pegel. Mbak Desi, heeh. Nggih, pokoke seset bunderak Pringgo Rek. Ayo. Apa ora wong jagongan kok melok ngeremuki ya. Pegel iki lho koncone. Oh wis sampean ambek iki ayo aku ambek iki. Ya. Ya diamu bojone. Bojone. Ya ngomong nang Mas Pendi. Oh Mas Pendi. Mas. Heeh. Sing ngendang iki lho. Oh iya. Mas. Mas. Mas Pendi kok iki lak Mas Pajar kok iso. Oh. Mas Pendi. Heeh. Mas Pendi. Aku balekno, Mas. Aku balekno, Mas. Aku wis kemeng. Aku wis kemeng lho. Balik. Ana suara. Sumpah dudu aku iku. Dudu awakmu, ya? Dudu. Aku ngerti iku mas suarane sapa. Sapa? Kakak mesti. Kakak sapa? Masuk kakak puput ngono suarane. Wah. Ayo, Ayo, Mas Pendi. Ayo, Mas. Ayo, Mas Pendi. Aku balekno, Mas. Ayo, Mas Pendi. Loh. Dorong di. Kok durung dik ya apa sembrono ati andel panjang kendeng malati ngawur ae. Durung, Mas. Ngono. Aku ditutuk kene, Mas. Mas, sing temenan. Sing temenan. Lah ya. Kok ya melas asi to Kan sene aku iki ya asline melas asih. melas asi ya. Seneng aku ngene iki. Ya Mbak Desi ngono lho Mbak. Wong wedok jaman saiki ku ya kadang ngono nek cara biyen Roro Jonggrang njaluk Candi Sewu, saiki njaluk Pajero. Njaluk Pajero. Njaluk omah sak opane? Sak gerbange. Loh, Nek sak di gerbang kayaknya temen malinge. Lho, dhuwit sak apane? Sak saldone ATM. Bae wong wedok saiki ngono iku lho derek. Wong lanang gak rujane ndas digawe sikil digawe ndas kok iso. Iya. Wes ya, Roro Jonggrangnya sudah. Enggak mau. Oke, nanti lagi loh. Enggak mau. Enggak mau. Mau apa? Aku mau limbuan terus. Limbuan terus lakone gak kecekel kok iso. Kene iki pamiarsane penggemar apa jenenge remen karo lakon wayang, Nduk. Gak remen ambek aku to, Mas. Gak remen ambek aku wong-wong iki. Endi? Tawanono sik takonono. Jenengan boten remen ala-ala iki mesti katanya gak ta wis. Pedemu masih arepe liwat kok ala-ala. Pikirku anu kate njupuk dhuwit, njupuk HP. Pedemu. Heeh. Ya wis tutup matur bali nuwun. sik. Nggih, engko dilanjut. Nduk, iya ya. Heeh, sawetara. Kripik gedang godhong telo. Apa titik dang padha krasa. Ayo dibacutno kaya ngapa laku jandaning lakon mengko ana kurang langkunge dibacut ana ing gara-gara. Heeh, iki mau gono sing WA. Oh iya, Ki tembang lagu loro wae sumamburat bang-bang wetan karo kawitaning sinawang. Oh iya, engko dipinangkani ana ing gara-gara. Ayo Nduk wancine nderekno bener kaya ngapa laku jandaning lakon. Ayo yo tak derek.
Dana injing bidal gumurah gumuruh gumuruh ing prawadya pala saking jroning praja tok mungap-mungopaning sapucaking wukir wis katingal mrababang sumirat nyoroti mega lan gunung-gunung jalaknat hamsa sira nyata nalendra ingkang ora duweni tata krama duka trapsila iki Prabu Baladewa kang bakal ndepani dulur-dulurku Yai Prabu Puntadewa Yai Kresna nek pancen jangkep nyawa iki dadi Prabu Baladewa dina kalungane dhisik enak anggonku ngusiri kreta Kyai Jaladara. Sinuwun Prabu Bathara Kresna iki lha kok ana gumuruh wadyabala gelar sepapan sajak bakal ngerusak harjaning negara Ngamarta. Harya Setyaki kang minangka manggalaning Praja Ndwarawati melu ngayomi raharjaning negara Ngamarta. Sapa wadyabala gelar sepapan? Wadyabala Nggiri Bajran Bata Sarembak dina kalungguhan iki ana banggane wong negara Ngamarta. Ayo den gebak raharjaning bisa ngrangkit Prabu Puntadewa kelakon gedhe ganjaran sing kok tampa. Ayo enggal den jebloso pakunjaran nata ing negara Ngamarta. Ayo padha siaga diri sawe kati. Timboko
Mboten wae kula mboten badhe tumut-tumut. Awas kon kok atik macem-macem ya. Biar padang melaring surya muncuk padang salah ana satria plidak-plidak kaya uluh pinuju kabedhukan mlaku ana ing tengahing dalan brengose kepel sisih sapa iki Harya Setyaki yo Harya Wrestriwira loro jenengmu Bima Kunting telu jenengmu Singa Mulang Jaya papat aranmu sliramu sapa lima jenengmu sliramu iki lho sapa? Lah ya 5 jenengmu kopok. Sliramu iki lho sapa? Oh, lah dalah takon aku. Iya aku Raden Tirta Mili. Apik jenengku Tirta Mili sebab kedadianku saka banyu kang mili tumetes ana ing garbaning ibu. Sejo karepmu gelar wadya bala gelar sepapan dina iki Puntadewa kudu tak rangket kudu manut lho dosa lan lupute Prabu Puntadewa ora sandadakaken bebangal ora sandadakaken takon bagune dina iki ndi Prabu Puntadewa ora usah dadak goleki sing ora ana iki sing ana adep ana babu arep apa walah dalah ngemping loro ngenjak pati bosen urip dijaluk sarana becik ana ngendi papan dening Prabu Puntadewa kok malah nggege perkara nek pancen Setyaki nyoto digdaya iki tandingana Tirta Mili kang bakal mbedhah negara Ngamarta sajangkemu aduh ya nopo non ya nopo raine kancane didoni jare oh dapurane gak bejaji kon pono kawan wis sumingkira cek gak kecipralan getih pun monggo mundur mawon mumpung dereng Ndara Setyaki niku sekti kepati-pati lungit amit-amit iya kek tibake cilik wong antep tangane ndasku piar-piar kok pecah-pecah gak dodo mundrek badan wis gumblendang depani lemah lan bisa ngrangket Prabu Puntadewa hop hoi ayo aduh mati aku biok ayah gendakane Devi bae wong mikak ngawur ae diawur ae ayo napa Wak adik kok sajae kok kalih kula niki kok sentimen wis Kak bendara musuh bendara karyawan barek karyawan mboten wah kula mboten badhe geger-gegeran ayo njotoso mamula kula niki saged njotos kula niki niku mboten wanian kali wong aja rame-rame nek pancen awak gak wani wong aku duwe napa Wak iki lho tak gawakno iki napa Wak iki lho kok iso digano kelabang iki lho ngawur saiki sak kilo larang goblok kelabang
Aku nek disindeni kudu kalah. Gatik sinden. Gamelan tok. Hei. Hai. Lho, kok gak nganggo sinden? Cara perang biyen nek wayah perang kupu tarung gak disindeni. Saiki tak cacak ana gone perang dugangan. Bu. Iya, ayo dijajal. Nek pancene digdaya Setyaki maju nyo. Tampanono dadane Setyaki. Bagus. Hop. Pecah dasmu. Loh, malah menteleng. Hoi. Yo sing hati-hati maju kaping menyo dadane Setyaki ae nono. Wah, haha, bagus. Oh. Loh, malah mentel. Hop. Hai. Hop. Hai, ya, hey. Hop. Ayo. Ayo. Candak sikilmu. Candak dasmu. Tiba. Oh, tiba. Ayo. Hop. Hey. Hop. Oh. Hop. Ah. Ojo minggat Setyaki, mati dengan. Hei. Woi, mati aku biung. Bleh. Ojo mlayu. Oh. Aduh biung, bangsat kurang ajar. Wah, hei. Aduh. Nang di mau. Hei. Untung endok. Gak endok pecah ndasmu. Oh, ayah mati aku. Hei. Oh. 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 Ah. Oh. Hey. Ah. Ayah. Ayah. Aduh, piye. Aduh, piye.
Ayo maju. Tekane lagi. Aduh, Pak. Oh. Ai. Oh, ai. Ah. Oh, ah. Hey, lo. Ah, i, ah. Oh, ah. Ayo ditung kali kon maju rene. Loh. Dawa pratala lutanyo lutak ludira watuk muta jejenglongan getihira pating delewer ketiban kunta baswara tan emut Purwadusina imutopi mungkasira waduh ndak sawang saka kadohan kancaku Sitirta milih mau sajak kasriyuda mengsah kridaning pawongan negara Ngamarta kae sapa sing sekti Padraguna lho pun sembarangan non nika niku Raden Setyaki gegeduk manggalaning praja negari Ndorowati non niku nggadahi pusaka naminipun Gada Ribusana kang bobote 1000 kati diangkat nyeng kali tangane nek Gada niku pun disampluk teng ndase musuh niku saged pecah ajur dadi sak walang-walang bangsat kurang ajar kaya mengkono kadigdayaning Raden Setyaki nggih non niku dereng wong Ngamarta kiambak wong Ngamarta niku enten naminipun Raden Wijasena lho Raden Wijasena niku paribasan dhuwure niku sak gunung anakan nek ing rapal aji menika Bandung Bandawasa lemah digedruk kaping 3 lho bumi niki kaya gempa no ingkang ngatos-ngatos ndoro niku sik Raden Wijasena durung sing Raden Janaka pinter olah kridaning gegaman manah napa mawon mesti titis mboten atik gak napa malih kok walang sing cilik niku jarak jauh kenek gulu sampean niku gampang pedhot-pedhotane nek maju wonten medan bangsat aja ngeden-ngedeni ngeri tandake wong Ngamarta monggo saged kula emutaken mundur mawon mumpung Kak guguh omonganing Panakawan bakune dina iki yen aku bisa ngrangket Prabu Puntadewa kelakon gedhe ganjaran nggih pun kula niki namung bendara saged nggih namung ngemutaken mawon kula niki nek kenek tak eman nggih kula weling nek mboten kenek kula weling dodono apa-apane bongkolak wis cak lho ngene ndi lha apa bendara angel tuturane atik dielingno bareng nek wis angel tiwas padu lha apa lha nek kono dielingno gak kenek ngeyel gak ya apa malah dipadu ngono nduk iya nang dinding ya ngono iku bendara kok atuk digonggung oh digonggung cek metu duwike pancene ndara kula niki Raden
menika Dandang Swaja niki hebat wonge sekti sak jagat pilih tandinge mangkane mboten enten sing wani kalih ndara kula Dandang Swaja panjenengan niku panjenengan ngeten luar biasa cegali-cegal gacok iwak entuk gak ri lah iki bener nek Ponokawan mundunya kanggo awakmu ya ngono awak dhewe iki wong sekti kepati-pati lungit amit-amit jare tan tedas papak paluning pandhe sisane grendol landhepe kikir jare musuh Setyaki kok jare aku kalah matur nuwun lho ngene lho melok bendara iku cair-cair bendara kok mbok tuturi gendeng ah ngono iya sih aku tak nyacak sih rek Ndoro jenengan niku pancene hebat jenengan niku pancene ganteng wonge apa kek panjenengan niku panjenengan ganteng bangsat aku tambah kon narani Bendoro gendeng kakimu Bendoro bagus ngene diarani gendeng lho mboten non jenengan niku ganteng tambah ditambahi karena aku gendeng lho apa ya wayah aku kok karek dubleke lho lho ya mbok nasibmu sampean niku lho ganteng ganteng ta ganteng krunguku nek gendeng walah endas wis sigar lagi cetha kok iso ndunduk gak todo mudrek badan gumlendang depan wong Ngamarta aja cacak maju jen 100 bareng habis ora bakal Dandang Swaja mundur jangkah tinggal gelangan tol bae ora maju kaping pindho karo tak bedah negara op dudu Setyaki mau sapa iki pamadyaning Pandhawa Janaka lah dalandi sing jenenge Puntadewa iki Arjuna Ayanana aku kang bakal nrenggalangi musuh kang mapan ana ing negara Ngamarta ngayomi kakangku Prabu Puntadewa pangsat kurang ajar njaluk perang cara apa solah pentang penjalin Kuputarya sing ati-ati kuda-kuda bisa mateni Janaka iso ngrangket kakang Prabu Puntadewa bagus hei kaping pindho klakon pecah dadeng ping 3 aduh piye mati aku
pracaya den prayitno saparang wasamrana Bantol sin rampangan Kodawesi manik nyoti bengiro kaguling ketinggal barisan wadya bala negari giri bajra miwah mbata sarembak kendang mlaut sak pudaring kadya gabah sinawurwana Putut Durjana Yaksa Giya Atri Wikrama ketingal mlerum-mlerum mripate kadi srengenge kembar irung kaya cantike prau cangkeme menga kaya lenge guwa modot nganan ngiring siunge sak pedhang Sukayana gedene sak depa dawane rambute gimbal tumumpang ing bokong sela-selaning rambut ana ketonggenge ana blandotane ana kecoake ana kala jengkinge barang sinten to kang tan ajrih yen to andulu kridaning Sang Putut Durjana Yaksa wong wahing kaya dening gluduk pinuju petak gelap ngampar korok-korok kuping nganggo pring sedakur ya pring sedapur cukil-cukil untu nganggo linggis tandangira Sang Putut Durjana Yaksa Genya Ati Wikrama tandange kaya dene Jomak Juja klebur jagat raya yo surak wadya polo yo hey oh
Jatuh sulit. Op. Ya. Hey. Ah. Sapa tiba nang Prabu Baladewa? Kula sinuwun. Lho, Setyaki iki. Lho nggih, kula Arya Setyaki. Ana parigawe apa rono tumiba nang pangkone Prabu Baladewa? Kula menika Kasri Yuda. Musuh sapa? Musuh sapa? Musuh sapa? Hamsa. Nggih. Niku wau wadya balaning si Hamsa wonten buta agengipun sak gunung anakan ingkang merjaya kalih kula. Banjur lajeng malah petak sumbar. Sumbar kaya ngapa? Aja cacak Setyaki jen sing maju mau aku tumon ana salah sawijining pawongan kang duweni pakulitan kaya bule kon majune tak kletak ndase bangsat kurang ajar kemping loro kecap pati polo tewa sing bakal maju atas sinun atas iki butane sing wani karo Prabu Baladewa nek pancen sira menyoto dikta iki Prabu Baladewa tadi kono pangsat marang nyumban karo Setyaki kusik to iki malu aku iki rumangsaku enak-enak mlaku ana kene kok disentak-sentak apa dikira kupingku iki dublek ternyatane sliramu wani nyumbari Setyaki jare goleki wong sing pakulitane bule sing jenenge Prabu Baladewa ya iki wong pakulitane bule nata mandura Prabu Baladewa cegok mara tangan Kusuma Walikada Wasi Jaladara Kakrasana ya Raden Karsana lho banjur dosaku iki lho apa roro kok mbok sentake kaya ngene nek pancen sliramu wis bosen urip bosen mangan enak bosen urip kepenak wani nyumbari Prabu Baladewa ayo tanding ngono iki awakmu lah anak buah Hamsa lho ya pancen aku kekeseting Prabu Jarasandha lan Prabu Hamsa nek pancen ya bakal mbedah negara Ngamarta karepmu kaya ngapa apa karepmu kaya ngopo bangsat kurang ajar durung weruh kandhane Prabu Baladewa lekno mripatmu rungono gobokmu ya aku warta mendur ceguk mertangan aja cacak maju jen 100 bareng 1000 bareng maju ora bakal mundur cangkah tinggal glangang cong payu yen to musuh dapuran waduh kupingku sok pleng rasane wah jan wong kok kerengerem aja mlayu ayo dodo tenaga tangan pancen sliramu ora nrimano karo Prabu Baladewa kok tak candak cendasmu mati dening aku. Waduh. Bangsat. Awas pembalunge kudu nonton wayang. Wayah kagetan. Ayo nek pancen nyoto daya apian kaya wong Jala amuk Surabrata Jayabrata ora bakal Prabu Baladewa putra Jaka hop ayo maju iki Prabu Baladewa tadi maju abeng pindho ayo maju nek kurang sekti meguru kurang gaman oleh apa laku apa iki Prabu Baladewa
aduh ndasku rasane kaya piyo remuk-remuk wong kok ora sepiro antem ning cangkem kok nerocos ae piyo mundur ana ratu gendeng mundur weh lah salah bangsat kurang ajar sebaene dhewe ndak sawang putut durjana yaksa kok mlayu kapiandeng riwe dleweran nyenen kemis krenggosan ambekane lho mlayu kok terbirit-birit sampai kecirit yo sapa sing maju gawe miyaking para wadyabala wong mau iki kaya wong ana kang pasewakan mau sapa wong kang wani gawe gondamping wadyabala ratu kang ora bangling mau kaya ketemu ning pasewan aku ya dasar kepranyata aku Prabu Baladewa goleki sing jenenge Hamsa lho banjur wis pethuk kelawan aku klakon tak pateni dhisik mumpung durung sliramu gawe geger ana ing negara Ngamarta bangsat nek pancen nyoto digdaya ayo njotasa sapa kang dadi Prabu Baladewa rungono gobokmu Wasi Jaladara Kakrasana ya Karsana ya ayo nek pancen nyoto digdaya hei Pak Bok lho malah menteleng ayo aja dikira Hamsa ora duweni kadigdayan babar pisan hop hey aduh bangsat wah untung aku gur tumibong geblak yo pancen ora kena disangga ning kadigdane Hamsa gak kena cara nganggo tangan nganggo yaiku adu sikil kelakon tatamai senjataku alu gorok kelakon pedhot ndasmu dina kalungguhaning Prabu Baladewa maju ning palagan perang ayo maju
maju kaping pindho sing jere Baladewa maju rene aja cacak ijen 100 bareng ngambil 1000 bareng maju sak yuta padha weruh ora bakal hamsa mutu ayo nek pancen begukuk Makutawaton ngerti gaman sing tak gawe kowe gaman apa aku tan tedas sekabeng gaman tapak yang Suralaya bangsat durung ngerti piandelku sing jenenge Kyai Alugara ditamano segara kelakon asat tak tamano gunung kelakon jugruk nek gak perlu kelakon tak tamai candak cendasmu mati dening Prabu Baladewa wah mati kan mati Baladewa dilawan senjata Alugara sangat napa dolanan ya iki gamanku masih rada bengkong titik sing penting mandi gak masalah nyatane ya dadi rumangsane apa dadilan patine iki lho maksude rumangsane ngono nek sumbar njara langit olehmu metiti olehmu kemaki ngarepe Prabu Baladewa dek jaman berjuang jer kelingan anak lanang kacarita pecah njrebabah depani lemah Sang Prabu Hamsa kenging dayaning gaman Alugara ewa semanten nggadahi daya katiasan linuwih paribasan nyawane siji disigar dadi loro setunggal wonten ing angganing Raden Hamsa setunggal mapan ing dulure Raden Dimbaka saknalika Raden Dimbaka nglangkai bangkenipun Raden Hamsa jenggirat tangi kaya dening wong yayah nendra jagat nyekseni lho Kakang Hamsa lho aku tangi maneh ya Kakang banjur tak langkai sira Kakang Hamsa bisa urip maneh wah ayo ya kroyok yo ayo kroyok Baladewa mangko dhisik mandeg lho sapa iki enak anggonku lumaku lah kok lho lah iki kok memper mirip karo sing wis tak pateni mau sapa iki aku dulure Hamsa Dimbaka ya ora nrimakno patining Prabu Hamsa klakon Baladewa tak tumpes dina iki bangsat kurang ajar dulure ora nrimakno pancen bener klakon tak candak cek tamai Alugara mati dening aku waduh rumangsane apa wis mati to mati Hamsa mati Dimbaka mati gampang anggere kena Kyai Alugara aja kok tamano jugruk karo segara tamano sinden-sinden iso rumangsane ayo endi tunggale nek perlu ayo pengareping praja kana kon maju rene Baladewa dilawan do sampe apa ing kacarita Dimbaka pecah njrebabah ndepani lemah kadang
tuwa pun Prabu Hamsagya nglangkai bangkening Raden Dimbaka saknalika jengkirat tangi kaya dening wong wungu yayah nendra jagat yai tangi yai oh wah ayo kakang aku urip maneh kakang oh hei lho sapa iki waduh ayo kelakon kroyok Baladewa hei oh ayo kroyok Baladewa waduh ayo oh ayo ayo maju waduh ayo keroyok ayo ayo sesek Isa ya iki mah dadi ya. Yai Sena kaya ngopo Jlideng Kresna kakangku wae lah. Koko Prabu Baladewa iki nek anggere petuk mungsuh nek wis gunakne aka lali akal banjur karepmu Jlideng Kresna kakangku ya ora apa-apa. Ndak kira iki mengko yen ora den rampungi kridane Hamsa lan Dimbaka lelakon iki ora bakal enggal rampung. Banjur janjane kae iki pengapesane gampang kok. Pengapesane kaya ngopo? Si Hamsa iki nek mati dilangkai adike iso urip maneh, kosok balene yen tok adike mati, Dimbaka mati dilangkai Hamsa iso urip maneh. Benere iso mati bar yen pancen kudu didu kumba, ndas padha ndas, bocah loro kae enggal dunen ndase mati karo gendang rampung ayo goleki Prabu Jarasandha. Yo nek pancen kaya mengkono bakal tak rampungane Hamsa Dimbaka. Sing ati-ati ya Sena. Waduh, wah, woi, iki sapa iki? Loh, Werkudara ya ora sandatak.
ngidulna Sena ora pateken. Oh. Kacarita cinandak astaning Raden Wijasena Hamsa lan Dembaka kya den sampyuh bareng dukumba sirah lawan sirah Hamsa Dembaka saknalika mati jebrabah depani lemah jagat nyekseni. Oh hey oh, mati toh? Mati kan? Mati kan? Mati. Baladewa dilawan rumangsane. Ternyatane masih Baladewa dikeroyok wong loro. Ora bakal tumomo, ora bisa gawe bucik kulite Prabu Baladewa. Bangsat kurang ajar. Loh. Yai Kresna kok nang kene? Wis ket mau. Sampun Koko Prabu, kula ningali tumandang panjenengan jan ngeten sanget. Sae, Pak. Lho, mosok nggih ngladyanto paduka menika sampun kaduk yuswa ning ketingali tandange tak sik ngeten asih. Wah, kuwi bar jamu le. Lho, Yai Sena iki wah jan ket mau Yai. Iya. Wis ngopi? Wis. Ya wis ngono, musuhe wis matek. Saiki karek golek Prabu Jarasandha mboten napa-napa Koko Prabu. Mangke Prabu Jarasandha kula Yai Wijasena kalian Yai Janaka ingkang ngupadi. Ya wis, sing ati-ati Yai Prabu Kresna. Aku tak ngasuh sarira dhisik sawetara. Ya sing ati-ati. Yai Sena, ngono iku conton kakangmu bule iki. Prabu Baladewa jek iso nandangi musuh. Loh, guyu, tak delok tekan kok guyu. Awakmu durung tau ngerti guyune Sena kan? Durung. Lah ya iki. Parat guyu. Ya wis gak apa-apa sing penting aku hebat. Luar biasa. Aku hebat. Aja lali lho. Sampake enak lho iki mau enak sampake ngawur. Dikek sesekan lho ya, dikek sesekan. Tok cer tatang. Ayo nyongo Yai Sena kaya ngopo Jriteng Kresna kakangku. Ayo Mbah Cut laku ndi Yai Janaka. Yai Janaka rene Yai Janaka. Yai Janaka nguni nggih Koko Prabu kados pundi gandeng iki mau mungsuh negara Ngamarta Hamsa lan Dembaka wis sirna marga. Ayo
tumuju ning negara Ngiribaja ning sawetara aku kepengin ngajak mlaku bebarengan kelawan Panakawan Semar. Awit sing ngerti ing babakan pengapesane negara Ngiribaja iki mung Kaki Lurah Semar Badranaya. Awit Kakang Semar iku wis bolak-balik anggone lumaku ing kono ning kanthi sarana sesideman. Lho kok saged mekaten. Mbah aku dhewe ya ora ngerti. Ing negara Ngiribaja iki ana apane bakune gampang oleh menehi tengara yen to ana telik sandi utawa mata-mata kang bakal lumebu ana ing jero negara. Wong jaba mangkane angel yen ora duwe kenalan babar pisan bakal lumebu ing negara Ngiribaja. Mekaten Koko Prabu. Iya, menawi mekaten monggo saya kula dherekaken. Hayo mlaku bebarengan Yai Sena, Yai Janaka. Tumuju ning Kelurahan Klambi Sireng sarana pinanggih kan Kaki Semar Badranaya. Sampun surup yang pratangga pati monggo dipun lajengaken bapak kula Ki Subyantara swantenipun pan kegenten padang yang condro iya nulitipun tanggap ake ing wayang gedhog sampun miwah topeng
wayang karujer ya ponuki wayang